Ngomong. Halo Bu. Tadi demo, ini. Terus. Kandani awakmu iku. Pak, ini jamuku Pak. Oh, ini buat duit cepetan Pak, telat ini Pak, ayo Pak. Yo. Duit apa sih Pak? Berarti saya kurang Pak. Oh, ini ngerti Bapak terus cair. Betul. Oh iya, aku lagi bayar wifi. Halo Bu. Lapo le? Nyak tolong bayarno wifi Bu. Duwe nanti? Duwe enak ndukur lemari. Yo. Ya wis Bu, suwun Bu. Lo adik. Apa? Tolong no bayar wifi. No. Iya. Tolong bayar lo yo. Iya, gitu. Pakai. Ini deh. Pakai suwinya ini tak ini. Pakai kayak gagal di demo. Ini. Terus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duit mari gambar wifi. Dorong mau tanggi bayar paket. Kok iso iki lho, duit gambar paket. Wis ngerti duit gambar wifi kok. Ya apa salah dhewe, gak tau dikeki duit. Anakmu iki lho, duit wis kok dikeki bayar wifi malah gambar paket. Ancen pekok anakmu iku. Sabar. Kandani awakmu iku golewane ambek wong tuwa. Kon niku kudu bersyukur di wong tuwa niku. Oh, saya paham ya. Oh, alah bocah. Ngomong jalukmu piye? Waduh anakku iki suwi-suwi wani ambek wong tuwa kabeh. Wis sabar Pak. Yo salah dhewe, wis ngerti, anak wis kerang dimanja-manja. Sabar Bu, sabar. Gimana duit yuk? Ayo nang di. Ya apa kabar keluargamu? Gak apik. Kan pasti mari mbantang tua ya. Iya. Awakmu iki sak jane ojo mbantang wong tuwa, dosa. Wis ndang mulya. Njaluk sepuro ning ibumu, ning keluargamu. Apa aku njok 10 ya? Nang bapak karo ibu. Soale aku wis bantah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, aku njak 10 soalnya aku mari bantah karo bapak karo ibu. Oh njak 10 ya. Iya, Li. Yo tapi ojo diulangi meneh. Iya. Dadi anak iku kudu berbakti lan ngargai wong tuwa. Ora oleh ngebantah utawa bentak, uga wong tuwa aja sering manjakne anak. Ngomong jalukmu piye? Turutane tak usah Bonus. Ada. ngomong jalukmu piye? Aduh anakku iki suwi-suwi wani ambek wong tuwa kabeh. Wis sabar ae, Pak.
kandhane. Aja ngomong. Tak kandhani ngene iku golek.